Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ketemu aku di channel Green Jupris Moto Vlog. Jowo Vlog. Ya. Kira tadi iki jam 4:30 ya. 4:30 sore. Jadi Jupris tujuannya dino iki ngabuburit. Ngabuburit wis karo nyawang ciwi-ciwi ngene-ngene. Weh, bojone wong ayu rek. Iya dah, kabarmu kabeh, muga-muga tansah pinaringan sehat, rezeki ini lancar, sing jomblo gendang oleh bojo, sing pacaran gendang lamaran, sing lamaran yang nikahan, sing nikah gendang diparingi momongan, pokoknya langgeng menurut ya. Oh iya, aku semainan karo Eko, karo Adi gitu, Mas Eko maksudnya. Nge Mas Eko dulu video ini, woy Eka, Eko, Eka, Eko. Ini rek Gasro, Semayanan arahnya mungkin ngenteni nek pom manis renggo ya. Jadi tujuannya nang Mas Bombom. Sebenernya aku setiap malam minggu itu nang ngomai Mas Bombom ya. Tapi sampean-sampean aja sih dah ngerti yo keadaannya. Lapo aku gak pernah bawa video bareng-bareng. Soalnya pertama ya keadaannya kemarin-kemarin itu ya motorku nek bengkel suwi, motornya Mas Eko juga nek bengkel ya suwi. Terus tak ripen juga itu yang ngenteni butuh waktu. Ya setelah itu Mas Bombom juga kerjaannya wakil banget, gak bisa metu-metu. Mungkin setelah PSBB ini berakhir ya, moga-moga cepet berakhir. Ya dewe sering-sering metu lah, sering-sering hunting, sering-sering koplak kok yang biar mana cek iso gawe video setiap minggunya, moto vlog setiap minggunya. Terus pokoknya gawe seru-seruan lah. Pakpol, pak polisi. Oh saliti, sapi lisi, tahu lisi. Oh iya jam, moga-moga lancar ya, lancar. Posone sampean kabel lancar ya. Ojo sampai bolong, lek bolong ya kebangetan ya. Arek lanang posone bolong ya opo jane. Cupri saya durung bolong, masa ndak ndak pengen menang teko Cupri ya. Masa kalah harus Cupri ya. Bajingan, bajingan. Jauh harapnya bisa ya. Poso katanya bisa jancuk, mana poso loh mari ya. Apa? Swen masa kalah harapnya tantrongnya papat. Alhamdulillah, saiki penak cah tinggi ugal-ugalan montore. Ndak kaya biyen. Iki umpamane karbune diganti rada gede ya. Terus kenal pote kayak sing ori itu tan saya. Wes, matus, tus, lup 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 lup. Cuma lup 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 kaya MM, MM, MM. Bangsat kau. Yesus. Bisa ditiru cah gini. Aku gak safety loh ya, ini gak ada spionnya. Terus gak ada speedometer, gak ada sen. Gak usah ditiru kok, sing ra bener tuh kok channelku, gak usah mau tiru. Pergane aku ya umat-umatan. Dalam arti umat-umatan ya aku pengen macak racing tapi orang racing.
pacak touring ya PSBB ya apa jalan aku ini kudu piye goblok. Iya cah, holder sing penak gawe GL iku apa? Fiction tah, ninja kah? Terus lewat rezeki aku ya arepe tuku starter ya. Cek gak nyelah ngene. Soalnya abot. Gak ono cewek cah. Eneng anu Konoha, iku Konoha. Apa iku klane Uchiha Sasuke? Klan Uchiha. Numpak bib deh. Klan Uchiha. Halal. Cok koe. Wes. Wes, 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 wes. Ya le sri. Le pai mana sapa wi yo? Ya dah. Maya sithik ndak apa-apa ya. Sale sorry dak. Ndak maya jupris ya. Yo maklumin aja. Ya maklumin ae. Noe sik mobil iki ya. Ah oh, halal di player iki, Pak. Biar. Wes. Halal. Pokoknya halal di player wes ngono kuwi wes. Las ndak rewel ya. Porak ndak seneng karmu ya. Bukti. Ukti-ukti barbar. Ana ukti-ukti. Sik ukti ini kurang ngricik ae. Golek ukti sing ngricik ya. Sing bodine jembauris ya. Sing jembauris mlenes ya. Peh. Mbok jri. Ki dengareni kok motorku ndak rewel, biasane rewel kok. Mari di servis ya. Berarti wingi ku aku ganti reno-reno. Pokoknya akeh sing tak ganti ya. Soalnya ndak bener ya, garapane sing pertama. Gak popo, edewe belajar dari kesalahan ya toh. Edewe gak akan bisa mengerti kesalahan kita tanpa kita opo ya. Nah, sing aku gak pantes cah. Wei nganu ngono iki iso guru-guruin, iso guru-guru iso ngomongi ngene ndak pantes aku cah. Wis aku nek kene tak ngoek-ngoek ilmu-ilmu sederhana mawon kaya tau ilmu ngecat gitu, ilmu karbon gitu. Wis ilmu ripen lah, wae berhubungan dengan ripen ya. Dan saat ini aku juga pengen belajar ilmu airbrush freehand. Ya, dengak-dengak no iki aku nyalengi cah nggih tuku alate apa iki jenenge pen brush e. Soale nek workshopku gak enek alate pen brush, enek mung kompresor karo spray gun iku sing regane 8 juta. Spray gun 8 juta cah. Motor sitok e karo motorku biyen larang spray gun iku kuwi e. Wes wes. Gasro, elah, ndak rewel, wis motor penak saiki wis ndak urus. Oh, netizen gak seneng, bodoh amat. Ya nyocot to. Kowe sing nyocot, aku sing seneng. Saiki aku ndak ngurus cocot-cocotmu. Penting aku seneng. Pokoke los. Es cupris ya. Lapo kan lek ndak seneng yo yo meneng nek gak seneng ki meneng aja nyocot jancuk ono batinku kan yo ngono tok ya. Yo yo nyocot gak apa-apa tapi ora tak gape kok. Anda ayo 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 alar bebe ya. Halal di player jare. Ngono kuwi wong maya halal di player. Masih apa di player ono wong ndak popo, soalnya aku yo maya. Wis. Moto vlog terbarbar ya. Pokoke barbar aku. Ogah aku pokoke kudu barbar aku. Lapo aku maca apik yo dipaido kok mending ngene lah. Sak senengku. Sak senengku lah pokoke saya. Aku wis
bodo amat karo cocote netizen sing gak seneng ya. Seneng duluan ora seneng ya ndang tokno delok videone wong liya ngono ya. Dewe cah gendeng kok padane. Dek iki lek me Mas Bombo mlebu nganan ngono tapi iki Mas Eko karo Adi ngenteni nek Pom Manis Rego ya. Tadi nih Pom Manis Rengga karo Mas Eko karo Adi ya. Wah iku nek bukti-bukti ya ini wis ngabuburido karo lontong iki wis ngarep kae wis. Kapan aku ngono iki? Dalam hati berharap anjir. Nah ini gitu ya opo ya opo. Enak dah, imbang lagi kan. Enggak apa-apa, biar dicoling ini mau ego ngiwo eh. Maklum motor gue pernah tak gawe kecelakaan soalnya. Tapi wis tak benakne maneh bodine. Pernah tak gawe kecelakaan iku parah banget ya. Rongkone sampai ngene rongkone. Tapi biar aku nunggu channel cara nulis di channel ngono ya tak ditoi. Soalnya HP ini bareng yo rusak tuh. Sangi nyimpen foto-fotone biyen. Kalap sak memori nih. Ukti, ada ukti cu. Oh no ukti, lah like lo aku sewenang soalnya getet-getet nih. Getet-getet nih. Ini gimana ya, getet-getet kroso jalan nih. Body nih lolin, body nih so. Goblok. Ah, sus. Pokoknya dalam videoku gawe headset ya mulai dari video ini ya cah. Pokoknya motovlog lah mulai motovlog video ini sampai gawe headset. Soalnya aku bakal sering ngoceh nyobrot wes masih aku poso kayak gini ya tak empat ya. Soalnya kurang di luar mana ya buka nih. Kurang jam 5 orang enak jalur buka tuh pris. Biasanya terkomah emang kurang jam 10 menit ya orang enak es buka. Eh salah kau kiwa ya tidak masalah. Pasar Ramadan cah rame iki daerah alah Rembang lor dhewe ya. Bae kulit cantik. Oh iya iki tepak iki kok dituku. Tuku badokan ya. Badokan takjil. Karo nyambangi upi-upi ngono sangar kaya. Cuk, aku kan lagi. Aku macak sopan ora tau aja ini kok. Ora tau diregani kok. Macak ora sopan ae gawe video sing sopan koyo opo ae paidu kok. Terahno jancuk. Mending ngene lah yo wis aku seneng kowe ora seneng monggo kali yo ngono to. Beres ini. Mantul ngon. Sip wis total tenan nek. Seneng duluan ra seneng ngalio ngono lho enteng gitu ra urus aku saiki. Seneng ra seneng ini duluan lek ra seneng yo skip monggo. Adi. Oke cah iki wis teko Pom Manis Rengga iki aku ngenteni Adi Tambir karo Mas Eko. Arek durung teko iki. Wah jabingan. Tek tak antenane nek pinggiran kene sik lah. Kafe racer cuy. Gom mesinku enggak kemelitik. Wah, halus banget cah. Kita matikan dulu. Oke, guys. Mungkin vlog dina iki cukup sak menawa lur ya. Bari iki tak sambunge vlog reading karo Mas Eko karo Adi ya. Kok ngalore ngalore kok buka bareng tak video ini namanya Mas Imam. Oke lah, cukup semanten mawon. Nek sampean seneng karo videoku iki aja lali diunjalin jempolnya nyandur, ora seneng di dislike enggak masalah.
Akhirussalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu di video berikutnya. Dadah.